Saya perlu nampi tokoh wayang saking tuan rumah Bopo Gunayanto Esos kalian Ibu Tutut Wimaste. Terima kasih, matur sebangun. Iki ana sing ngesake anu Mas Yudo. Nggih. Ngitir semilir. Wah. Ayo, momongan nduk niken. Ayo. Ngitir semilir jauh. Mau nggih enten nenek sing mam Langning kalang-ilang agar pandang muncar Inandir kunang surang sotetan padang ning talaga kadilangit mambang pangpas ulang pamaneka wintang tulya kusumaya kowe kang sekar kadijalaga putraku bocah sigit Narayana wonten pangending ngadhawuh Rama Penemban ingsun murmangsa gumun marang sira kulup ing atase wis sawetara suwe anggonira swita kelawan pun bapa lan kawruh apa wae uga wis tak paringke marang sira kulup ewadene tak pirsani teka isih katon jenak ngadhep ana ngarsanipun bapa kuwi apa meneh kang bakal sira karepake nggir Narayana nggih kaluhuran sabda paduka sanget dipenemban kula sampun ngurmaosi sampun kathah peparing piwucal paduka penemban ingkang kula tampi ewa semanten kula taksih jenak ngadhep wonten ngarsa paduka penemban inggih kula anggadhahi sumpah penemban apa kang dadi sumpahmu ya nggih kenging kula ibarataken tiyang upaya maduning tawon nadyan kula sampun saged ngraosaken legining nadur namung dereng lega manah kula menawi dereng saged nguntal saglodhokipun penemban iya jagat dewa Bathara syukur bagus kene jumurung dene sira darbi patembaya kang kaya mengkono nggih. Ingsun percaya saugerana murid mongko duwe tekad kaya sira Narayana. Yekti bakal tetekan apa kang dinayuh siswa mau nggih. Sabab ya kanthi sumpah kang mengkono mau utawa niat ingkang mengkono mau. Ateges ing kono wis teteken-tekun pangudine karben tekan sediane. Ora liwat
ingsun namung paring pangestu marang apa kang dadi lekasmu nggih Narayana. Lan iki mumpung ana wektu kang prayoga setitik pun bapa bakal mitungkas marang sira Kuluk Narayana. Muninggih Penemban. Teparang paring dawuh kula sampun samakta nampi dawuh paduka Penemban. Mangken inggih. Sira Narayana urip ana ing alam padang iki aja nganti ninggalake marang Sarawung 5 perkara. Sarawung 5 perkara. 1. Sarawung tumraping panembah. Kaping pindho Sarawung tumraping negara. Katelune Sarawung tumraping bebrayan. Kaping 4 Sarawung tumraping alam. Dene kang wekasan ya kuwi Sarawung tumraping kapribaden. Iku kuluk ingkang wajib sira tindakake saben dinane. Inggih. Kados pundi babaripun tembung kala wau Penemban mengkene. Sarawung tumraping panembah kudu ngurmangsani menawa sira urip ana sing nitahake. Ingkang mengkono sira aja pisan-pisan lali marang kang nitahake dene elingmu marang pangeran. Ya kanthi manembah ing ngersani Gusti manut marang satataning agama kang sira rasuk. Tindakno sekabeh apa kang dadi gawe sing kirana marang sekabeh kang dadi larangane. Uga sira ngurmatana marang wong liya ingkang uga manembah marang Gusti kanthi metu marganing agama sing beda-beda. Surupa nggih wong manembah marang Gusti kuwi kena tak ibaratake kaya wong lelungan ana sawening kutha ingkang tinuju. Nadyan beda-beda dalane nanging siji kang kaesti manembah marang Gusti kang nyipta jagat. Mula kang mangkono kabeh kudu ngudi lan budidaya rukune wong-wong kang padha manembah marang Gusti kang nyipta jagat Narayana. Mundi ingkang kaping pindho Sarawung tumraping negara. Surasane sira kudu ngurmangsani menawa uripmu kuwi ana sajroning negara. Ing mangka negara kuwi duwe aturan lan sing jeneng tatanan utawa pernatan kuwi ora sanak ora nyadang. Sapa ingkang luput kudu nampa pidana. Dene sapa kang labuh kudu nampa ganjaran. Mula sira wajib nyengkuyung mungguh apa kang dadi gegayuhan negara lan bebrayane ya nggih. Ora ketang klungsu-klungsu yen sira melu budidaya bisane tumuli wujud gegayuhan mau nggih Narayana. Banjur ingkang kaping 3 Sarawung tumraping bebrayan. Sira urip ana praja kuwi ora dhewe, ora ijen ning bebarengan karo bebrayan agung ing mangka negaramu iki dumadi saka pirang-pirang ewu pulo, pirang-pirang suku, pirang-pirang adat lan budayane. Kang mangkono wis wajibe yen to sira tansah budidaya ngundhake ngreh kerukunaning bebrayan agung iki nggih. Sabab pangrasenipun kaki ing donya gaman kang ampuh kuwi mung kerukunan kok Narayana. Yen wis gelem rukun aja bedak-bedake. Kuwi sukune apa, agamane apa, kelambine apa, budayane kepiye, lan kuwi wonge sapa, ora perlu dibedakake. Sabab nadyan beda suku, beda agama, beda busana, beda adat lan budaya, kabeh isih nunggal bangsa, nunggal basa, lan nunggal negara. Dene ing wekasan kaping 4 Sarawung tumraping alam. Narayana sira kudu ngurmangsani menawa uripmu kuwi kejaba saka peparingi Gusti ning uga awit saka dayaning alam. Katitik manganmu saka peparingi bumi, panasmu saka dayaning geni, segermu saka dayaning banyu, lan uripmu saka dayaning angin utawa hawa. Kang mangkono sira aja pisan-pisan ngrusak marang isen-isen alam Narayana. Kepara sira wajib rumeksa marang lestarining alam mau ya nggih Narayana. Inggih ngesake dawuh Penemban. Lan uga Sarawung tumraping kapribaden kudu tok tengenake. Sira Narayana kudu weguh kapribadenmu jejeg adeg-adegmu aja luntur
jiwamu kowe dadi wong Nuswantara. Lamun sira bisa ngono, sira ora bakal kagiwang marang pamikating liyan lan sira ora bakal mentala adol negara marang bangsamu Narayana. Kuninggih menemban. Samendang boten karempit dawuh saking Paduka Sang Adi menemban. Kang mangkono Narayana, wis titiwanci pun bapa bakal nglumpintirake wujuding sifat kandel kanggo sira Narayana. Ya kuwi sepisan sinebut kembang Wijaya Kusuma. Kuwi daya atiasane bisa nguripake marang wong kang mati lamun durung titiwancine, lan uga bisa maluyake wong kang nandhang papa Cintraka. Lan uga sira bakal ulun paringi pusaka Cakra Baskara. Cakra Baskara kuwi minangka kanggo sarana mangkurah Satru Murka nggih. Kang mangkono kembang Wijaya Kusuma bakal tak paringake minangka dadi sundukmu Narayana. Lan uga Cakra Baskara bakal tak paringake ana jroning dadamu, sak jroning kulit, sak jabaning daging. Kang mangkono Narayana, para dikepara ngarsa lungguhmu. Pun bapa tumuli bakal maringake kembangan Cakra Baskara. Inggih Mbak. Lirigin sanging sang awet gandrung sanget ngaturaken dening manuwun peremban dene sampun kula tampi wujudipun Sekar Wijaya Kusuma tuwin Cakra Baskara peremban. Iya. Namung nyuwun pangapunten. Ketingalipun kok taksih setunggal piyambel Paduka ing dipun paringaken dhateng putra Narayana. Menika badhe kangge sinten Mbak? Oh iya, Narayana. Pancen isih siji. Aji-aji ingin durung tak paringake marang sira Narayana. Ya kuwi jenenge Aji Naragopa. Aji Naragopa wujude buta bajang, cacah sayuta somah, lan uga panah Kyai Kesawa. Lan munta sira wis ngatek Aji Naragopa lan panah Kyai Kesawa, ing kono sira Narayana bisa trini krama wujud raseksa gedhe pinggir dhewe nggih. Oh nggih. Menawi dipun kewarangaken Aji Naragopa badhe kula suwun mendhan. Iya. Apa sira gelem nebus sing dadi abon-abone Aji Naragopa? Oh nggih. Nadyan awrat dikados menapa badhe kula sagahi sira sipating satriya yen wis saguh ora kena indra. Inggih badhe kula sagahi tok sagui. Oh nggih kula sagahi. Iya. Yen sira bakal njaluk Aji Naragopa lan panah Kyai Kesawa, abon-abone sira Narayana kudu bisa ngungkapake pun bapa murid marang kasedan jati. Wah, Mbak. Mbak. Nyuwun pangapunten menawi kula kedah nglantaraken sedul Paduka kula boten
para kula wurungaken mawon ing dados niat kula mau. Narayana. Sing jeneng satriya kuwi lan pakarti kudu nyawiji. Lamun kok sira wis ngatur saguh, lah kok banjur sira bali tegese kaya idu tok dilat meneh. Yen kuwi dikulinakake nganti besok ora bakal bisa ilang Narayana. Mula gandeng wis kaweca utawa sira ngucap janji kudu tok lakoni. Ngerteno Narayana, sira ora bakal dosa kelawan pun bapa awit iki sing dadi penyuwuning pun bapa Narayana. Oh nggih. Kang mangkono Narayana, para sira enggal samata tumuli Adinara Bupa. Ya kuwi panah Kyai Kesawa bakal tak paringake mapan minangka dadi cecumbuking rambutmu Narayana. Lan uga Adinara Bupa wujud buta bajang cacah sayuta somah karepe manunggal marang ragamu Narayana. Nggih, mara mingna ciptamu pun bapa bareng ngluwitirake Adinara Bupa Narayana. Sawise sira tampa Narayana, kewajibanmu aja nganti lirwa. Sira nguntake marang sedanipun bapa. Oh nggih. Kula tegas terus pundi bapa? Carane ningna ciptamu. Pun bapa untakno nganggo geni panasing ati. Lamun to bisa lulus ing kono dadi sarana pun bapa munggah marang kasuwargan Narayana. Tansah marang sukma. Sinukma ya winaya wingasapi. Sinimpen talenging kalbu pambukaning warana. Taran saking lik layak pingaluya. Apa kaya mengkono? Sigra sang Narayana sedatep saluku tunggal. Nutupi baban Hasana. Sajuga kang sinidikara ing Hyang Samudra geni panasing ati. Saking suruning pangesti. Saking pojok ing mripat bekurut kang dahana mung sakonan gedene. Nanging dupi dahana kang arupan. Kasiniring maruta. Saya wageng urupe kang dahana. Tengah anobar marang Sang Padmanaba. Urupe geni alarna kadi kluwung kuwawa nutanaken sedane Sang Padmanaba. Labet pandhita kang wis katarima sugeng ora mokal sedane Begawan Padmanaba moksa sakragane. Dewa Bathara semene abote pitukon nggonku ngudi marang Adinara Bupa. Iya penemban saged-saged kula sampun mituruti menawi dados panggon maduka penemban. Lega rasane atiku dening Narayana wis entuk ngelmu kang tak upadi. Wujuding pusaka siji kembang Wijaya Pusaka Wara Cakra Baswara. Lan Adinara Bupa ya.
Ya iki Narayana siswa Begawan Padmanaba sing tuwa dhewe lho, monggo dhisik. Meh walipun bapa kepleset kuwata galagil bareng krungu kandhane sing kaya mengkono Narayana. Nggih, Narayana sira kuwi dudu sesamaku sing tuwa dhewe. Sadurunge Narayana wis ana ingkang meguru kelawan pun bapa, ya kuwi panengah Pandhawa Permadi. Kuwi sesamaku sing tuwa dhewe. Mula Narayana eling-elingen kang dadi daringipun bapa. Sira Narayana ora kena pisah kelawan Permadi. Lamun sira kepengin nggayuh kamulyan bakal mulya uripmu lamun gandeng tangan kelawan Raden Permadi semono kosok baline Raden Permadi bakal nemu mulya lamun tok gegandengan tangan kelawan sira Narayana. Sampun kula tampi dawuh paduka pungantar wangsit ing duling wonten ing kalingan. Inggih, badhe klestaken dawuh paduka Bapak Remban.
endase awet buka saweku Sirna kang memawa kahanane jagat tentrem lamun kita hengesti marang uluring budaya sarana medhar uluring budaya inggih luwiting kagunan imo kang sinebat Ringgit Purwa ugi sinebat wayang lebet mengko piwulang Ringgit Purwa sing dadi tuladha gumelar timbanging Nuswata bebasan aning ditolamun sinurasa wah diyono yen to sing awak kanthi sukani permono layar pinendang gatan tawang nirat bolan awang-awang gedebok kaes minangka bumi blincok kasemon saking Surya Candra marang Kartika pamayang badya titahe kang kawasa sing widu pamayang kang meneng murba kayon kadulu lambangi tawangan sirpin sasmita gumantin moksa gedebok kepak kepinjanipun gending kelawan tembang Trinasa dadi lambanging swasana bungah kelawan susah nah harta ingkang ngawurian aninggih binungka cariyos piranganing parwa ingkang kapiji saking Serat Mahabharata punika gumelaring nagari Nandura mila sinebat Nandura nenggih mangkuwardi negari kinepung samudra labet ngapaning nadyaning pulo negari Nandura ingkang dumadi saking nusa-nusa Bandaran
yen Cinandra pesasat pati sormi datang kantun bilah sungamaning kaya benawi tuwin harga kanggange kosok pinepung wono diri genaris sekarang kitri nagari Mandura pantes nebak para Sundari kang merdine bumi pinilih Wanantara teking Jaladri Hanggung tumeksa dadi pesaban pangupa-uga among tani tekan kagari tansah lumadi nggenya makarti kanthi tekun Bangolasiti temah tatekaning Menggaesti lumbung kari tansah cinandi dadi raja sanegari cekap ing ayun kurang mingguri para pamisaya mina sariga pider samudra nitih palwa kanthi handindung jala yayah Mas Tirtar lampahing punang palwa para taruna manunggal sedya purita marang Sang Waradwija aglaring kawiyatan tengah dadya janma ingkang sujana bali sada laradin tenging disa winangka dadya sarana musadani pangandhang ruga marga-marga pinapawarata bali wisma engga gapura kulines gaman 15 Mawi Sindura para kuning warga dados teken salasih minangka rigen tan wonten gendak sekara bebrayan sae papraya luhuring asma kinarya japa anggayuh luhuring bangsa mila kantos negari Mandura sinebak ngancik ing jaman Swarna Dwipa wenang dene cakra jejuluke Sang Nata ing ngasta Sangsa Agung Sang Nata jejuluk Prabu Baladewa ya jejuluk Prabu Balarama ya Halayuda Karsana Jaladara Kusumawalita Karsana mila jejuluk Prabu Baladewa mengkuwerdi wenang ageng makutha kadiwaten ngabet Kusubada dadi dalaning dewa awit Kusubada mejahi saturune kayiwangan inggih ing nagari Ngrengga bumi jejuluk Prabu Naga Prasata inggih jejuluk Prabu Balarama mengkuwerdi dadi mustikane prajurit ya Sang Prabu Halayuda kalebet puspondang kaunang-unang Narendra ingkang sutek nganggo tantang inggih Sang Prabu Kakrasana awit rumiyin dadi sekaring para taruna ing Widara Kandhang ya Sang Wasi Jaladara minangka dadi pepenget Narendra ingkang duwe datang duwe rasa kesel kelawan luka ya Sang Prabu Kusumawalita awit dadi mustikane para nata ya Sang Prabu Karsana mengkuwerdi ingkang kinasakaken pengin damel pemandang nyata Prabu Baladewa Atma Jendra Mandura mijil pembarep putranira Sang Prabu Basudewa monggo kaya mangkono nuju alir saking ngaring mangsa kaguna Sang Kamya Siniwaka lenggah ing Damaradana semeter nagari 15 kang sekarang lanjung Silebaran Boraksari Binandawida Desa Jebakasturi satemah Pungas Gandhanira nganti pateng Pangurakan Jawi miyos Sang Bunaka kaya korban sedi manggung ketanggung yada pawongan kang sami ngampil upacara nata arupi banyak dalang sawunggaling Hardawalika kacumas Dwipangga kang sarwa kencana temah sirna kang anungsanira tan mantra-mantra nata Mandura Prabu Baladewa pesasat Bathara Brahma ngejawantah kaya Porapsari Gambar hamblabar kang sami srewa wiwit saking Paningrat dumugi Kori Brajanala kebet Gamadya kang sakwanggantung seba ing Batira Ngayun ketingaron teklan Dwaja kahene Danung Cinandra pindha Jalagya katempuh maruta swasana rep sing teteman tan ana swara kang nyabawa angkung kadyasa swara dawing kusara kahiring bisali
kang lanjut ngarti kanthi sareng lan kanthi sareng tunggal ganggel suwanten Manjaraga sumawur ojaing kutila kelangan napa ingkang den piora didalem kinasih napa Kyai Kutila Reksa saya hamawai asring nanging lan angging kekemarang abiyatoring ngarsa napa lah menika pepatih kekasih Raden Patih Sara Praguta Rangka ingkang kalabut sumeh dasar pinter ngomong atus sak kawulane ora kok kalkinasih marang Sang Nata kasambeting muntat ketingal pasibaning Patih dan Suraprabawa ing jawi begambar Sang Yoha ngantri Bupati Jayeng Tantomo Hambaludak nganti handoyong-doyong kepancak sujining kraton sampun dayung lenggah siniwaka panggene derek kapiarsa dadi panggilan nata Pandura Prabu Baladewa mangkono aturing Patih Praguta pecah parang suringan swasana
irisan apa dewa
kita wiruting kidung bos ditoleng salam semon sing tak tresnani ya jalaran saka tanggaping Wadana tumrap marang kanganing Baladewa. Kemarin kula ngaturaken nuwun dene kula ngajek dhateng sesamining ngabdi ya. Nadyan kala-kala aku iki sok kepengin nesu karo dapurmu ning gandeng wis ngetokke sregepmu. Tapi pek durung titilan sini Pasiban wis sibuk. Kuwi kok tandane kowe patih sing ngerti karo gaweanmu Prabuta. Wih. Matur nuwun sinuwun. Detaipun kula mriku ngestu padha karo Paduka sinuwun ngantos kumoan iku molancang sowan saderengipun Pasiban dipun wiwitiya ora dadi apa. Diajeki dikerepi sing kaya mengkono kuwi kabeh kanggo nebus keluputanmu karo kanca-kancamu wingi-wingi kuwi. Prabuta, kula wonten dawuh. Siang Bantara ing tak penggalih ora ana liya mung kejaba kadangku ya Gusti Narayana. Raden Narayana kados pundi sinuwun? Lah ya kuwi lho. Wah. Narayana ki rumangsane apa isih Jaka kok iki jane. Yen tak pikir dheweke kok ora duwe rasa welas karo bojone Kyai Jembawati. Lan aneh sing padha ora ngerti dikira aku iki sedulur tuwa sing ora bisa ngandani sedulur nom Prabuta. Apa kira-kira Narayana kuwi meri karo Baladewa? Sak surute Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingsun ingkang pinilih minangka dadi Narendra Mandura. Mbacutake Kanjeng Rama Basudewa. Prabuta, kula wonten dawuh. Baladewa kuwi dadi ratu ora merga saka kekarepanku dhewe. Siji, awit saka dadi aturaning keraton. Lamun wong tuwa lanang wis murut kasedan jati, putra lanang sing metu pembarep ya kuwi sing bakal dumanti panggane Kanjeng Rama Basudewa. Kaping pindho aloke para kawula Mandura jare Baladewa kuwi wis akeh labuh-labuh tumrap negara Mandura. Ing kaping telune aku kuwi dipilih para kawula lumantar wakil-wakil dadi aku dadi ratu kuwi ora saka karepku dhewe. Apa kira-kira Narayana meri ngono apa piye? Dheweke sing ora dipilih dadi ratu terus lunga sing tanpa pamit tanpa wangenan. Monggo jare wis tak paringi bumi Banjar Patoman lho. Kurang apa aku mikir karo sedulurku Prabuta. Wah. Prabuta. Aku yang mikir sedulurku Kyai Narayana nganti nglangut tebaning pikirku.
Mongko wis duwe bojo Yai Jembawati. Kaya ngono kok ya mung ditinggal klincur bae. Apa ora krasa yen sing ning omah wis ana sing ngenteni? Iya. Loh, upama Meri lah kok yo biyen-biyen kandha karo aku. Upama Yai Narayana pengen dadi ratu, aku iki pasrah marang Yai Narayana. Baladewa ora dadi ratu ora apa-apa. Waton sedulur-sedulur iki padha rukun lahir batin ora butuh. Wah, piye Pak Duto? Aku kok malah bingung gagas Yai Narayana. Nuwun sewu keparing kula supaya waktu sedulur. Ya, aku sewu Padyagun pangatsami. Saking kemanggih kula estunipun Raden Narayana menika boten kagungan raos Meri dhateng palenggan Paduka ingkang sinuwun. Lho, kowe kok muni kaya ngono kuwi dasarmu apa? Kula ngertos wiwit tasih enem ngantos dumugi Paduka Diwasa. Paduka sinuwun Raden Narayana dalah Raden Ayiwara Sumbadara menika dipun bulawentah kaliyan Bibi Sagopi kaliyan Paman Antiyabupa wonten Widara Kandhang. Kalih mekaten Paduka sakadang sampun ngaosaken rekasane wong urip ana ing Karang Pradisan. Nadyan Paman Sagopa menika namung sak derajating tiyang angin lembu nanging nyatanipun pinter bulawentah dhateng lari. Buktinipun sareng sampun sami dewasa sedaya dados prayagung luhur. Kepara kengahi Raden Narayana sugengipun boten namung mikiraken pribadinipun piyambak. Raden Narayana tansah budidaya dhateng pindhaking panggesananing para kawula Mandura kadosta paring sandang tiyang kawudan, paring buga tiyang keluwen, paring kudun tiyang kepanasan, paring payung tiyang kejawan, paring teken tiyang kelunyon saha paring pepadang dhateng tiyang ingkang nandhang pepeten ugi boten enten bangun papan pangibadah. Gusti kula Raden Narayana menika dipun alem inggih boten bungai, dipun elek-elek inggih ketingal sabaripun. Lekas pekaten kula wau mertelaken bilih kengrayi namung mligi sabyatu dhateng Paduka Sinuwun Mandura. Hebatipun malih ingkang ngrayi menika boten nate ngetok-ngetoke dupeh seduluring ratu. Nadyan boten ketingal gendhong kumalungkung, boten nate ngurusui menapa-menapa dhateng Paduka Sinuwun sedaya pentas piyambak. Dasaripun kengrayi Narayana menika seneng nguwongke wong. Lah, mila boten bokal kathah tiyang sami mestani bilih kengrayi Narayana satunggaling prayagung ingkang sugih tanpa bondo, mlurut tanpa bala, menang dhateng ngasorake. Inggil boten ngumpuli, andhap inggih boten kumpulan. Sedaya kala wau labet anggenipun tansah jagi kawibawan asma Paduka Sinuwun. Malah kengrayi nate raosan kalih kula. Lho, Yai Narayana kawurasan apa karo kowe? Kok sajae kok templek karo kowe Prabuta? Iya. Sajae kok akrab karo kowe Narayana kuwi. Persasat keluaripun kengrayi Narayana kula ngertos sedaya. Kasa mansuripun wadi kula nggih dipun cepeng kengrayi Narayana. Menawi Pangeran Nijabahi upami sinung derajat dados ratu kacarios badhe kados kamukten piyambak. Boten badhe ngajeng-ajeng tilaranipun tiyang sepuh mekaten raosanipun sinuwun. Wah, ya. Yen pancen Narayana bener kandhane kaya ngono kuwi muga Gusti kudaneni idam-idaman Yai Narayana. Ya mung kudu eling Prabuta. Ana pepiling saka para luhur ingkang suasane sing jejeg durung mesti bener, sing bener durung mesti becik, sing becik durung mesti disenengi wong akeh. Lakar donya menika tetimbanganipun namung wonten kalih, ala becik bunga susah padha teteng, seneng kalih boten seneng niku tetimbanganipun sinuwun. Ya, nek kula Prabuta, yen nganti pletek ing srengenge dina sesuk-esuk Gusti Narayana durung bali, ingsun dhewe sing bakal goleki Yai Narayana Prabuta. Lakirin sawan sabtu barang sunewo kagaring kasewan
Mandiragamato Padaking ranti lamun Ya pangini kalah garangga mungkap Imanirga kunang Daya-daya kawayah pun Baladewa sumedhon dawuh Gulun wonten wigatos saking pundi dene paduka Gulun saka Ngabajra kawuh wonten Pendhapi Mandura Gulun. Oh, ya Nger Baladewa. Mula-mula ngentu teka ning negara Mandura iki jalaran ulun ngumadi kadang kita Narayana Nger Baladewa. Lho. Ngumadi kadang kula Narayana. Ya. Kula medhak saka Suralaya jujug karo Banjar Matonan. Narayana ora ana. Kula mau ketemu bojone sing nomor 2. Lagi niru jarik. Iya. Sajane arep mangkat tanggapan Narayana. Kula banjur ulun nyuwun keterangan namun to. Dina iki apa bener Narayana mantan ana negara Mandura nggih Baladewa. Waduh Ulun nyuwun pangapunten. Sejatosipun boten benten kaliyan paduka Ulun. Kula piyambak ugi nembe ngupadi wonten pundi pakanipun kadangku Yayi Narayana Ulun. Oh, ora ning kene ta? Boten. Nah, male dak ngawang manane istri sing nggih. Namung nyatanipun boten dumugi mriki. Wis iki nyalamat iki. Narayana melincur bae. Manggih Ulun. Ana apa Baladewa? Paduka kok sanget-sanget ngupadi kadang kula Narayana menika ngadawan menapa? Menapa nggih Kakrasana? Mula jeneng ulun ngupadi kadang kita Narayana jalaran autus Sadita Mesti Guru. Mula Bathara Guru paring dawuhan jeneng ulun kene ngupadi jagoning dewa. Ngertenono? Lamun ta wektu dina iki kayuwangan Suralaya kunggan mungsuh saka negara Dwaraka Kalestri
Ya kuwi Prabu Yudha Kalakresna lan patihe Kuda Kalakresna. Dheweke bakal ngamar Bathari Suraba lan uga bakal njaluk kayuwaning Suralaya. Menawa dawuh saka Adi Guru, Inan goleke jatuh satriya pinandhita ora kok iki kejaba kadhakita Narayana. Waduh, Ulun. Menawi kawontenanipun kayuwaning Suralaya kados mekaten, gandeng adi kula Narayana dereng pinanggih menawi kula ingkang makili kados pundi. Iki perang lho, iki perang. Apa jeneng kita ora bakal kebotan. Ulun, kula ngurmaosi. Kakrasana pikantuk nami Baladewa ugi saking para Jawata. Ilmu Ulun, menawi wonten kepareng paduka Baladewa sagah remuk kinarep sawuh putung kinarep bebalang. Kula badhe ketingal labuh-labet kula dhateng para Jawata menika minangka dados tandha setya bekti kula kaliyan para dewa Ulun. Kula ing griya mangun bukan Tuhan beriman leleno tanpa kanen ya tanpa lusa kanggo sang diahumo mangkala sang tata mudha wis ngalem ngerepo iya Ger Balarama gandeng Narayana durung ketemu jeneng kita Baladewa sing bakal makili kula minangka dadi wakiline Adi Guru nampa kang dadi panjuwun kita Baladewa makili kang dadi Narayana. Waduh Guru lega asing anak kula dene sampun katampi panyuwun kula anggen kula makili dhateng kadang kula Yai Narayana. Ya enak kono Baladewa gandeng wis ana kesaguhan kita maringgal wujudna kesaguhan kita mundurake mungsuh ingkang padha kancak baris ngorban kemanasan. Dinten mriku kula tumrap katakan wadyabala saking Mandura umure badhe kula kani munduraken Narendra Yaksa ingkang arsa bedah kayuwaning Suralaya. Kula dhisiki aku. Muga-muga lan jeneng kita Baladewa sebab iki nanging bias nanging bening. Anong suni ngomong sing lolo. Wonten ing dawuh Sidun rumangsa lega alasane atiku dene tinampa para Jawata nggone Baladewa ngatonake setya bekti maring para Jawata. Kang kanggo paduka kaya kanggo sumur dhewe ingsun nedya dadi jagoning dewa
Piliono Wadya Balamandura sing betamlek. Piliono Wadya Balamandura sing gamben-gamben aja ngisini-sini. Akune ayo padha ngakonake sedya bukti tumbang marang para sawetara. Wih, kater sithik sakit dawuh sinuwun. Prabowo, untuk ngendika dawuh sinuwun. Sira kang pinter ngatur gelaring baris. Goningsen bakal ngadepi mungsuh. Iki mengko nganggo gelar baris apa? Mawi paduka garantur kula mawi gelar baris Wiradhanata kemawon. Wiradhanata? Nggih. Menika gampil dukangipun. Oh iya. Kaeling-eling. Ora ngono mung loro boten. Ya, kan nang kono ganis padha sangate ganis sawit iki. Bubalno kabeh kang padha gantos sibuk. Ingsun nedya minangka dadi jagoning dewa. Tak jaluk kabeh wae padha meksa marang kuncaraning Pasa Manggura. Wih, sediko. Thank you.